Mimi cerai Mimi ajanting alamat desa King desa Amping kecamatan Liku Kabupaten Majalengka. Para santri, di kesempatan niki marilah kita dadiaken sebagai sarana lan wahana kanggo kita introspeksi mawas diri sesuai kelawan syariat Nabi di dalam ridho ilahi robbi. Rama guru bakal ngupai fatwa karo sampean kabeh. Kira-kira fatwa mau dianjingaken dening hati sanubari sampean. Tentunya ora sekedar dianjingaken, sing luwih afdol dihayati lantas diamalakan. Kehatur nama guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wabihi nasta'in ala umur dinya wadin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil amma ba'du. Ngger Raden Patah kula dawuh lan kabeh para santriwan lan santriwati. Kelawan kehadiran kabeh para santri ninggalaken panggunan jengkar saking ayunan wong tua, iki sejatine duweni nawai tukang mulia nyadap ilmu ning rama guru ning ampel kentak. Sedaya semia kumpul ngerung empak marbayaksa yang setinggi binat kuratet tumekuk suku sedaya jadiai pun kadiakon jemling buntala banget ajri. Tentune ilmu kang den sampeaken marang rama guru dudu ilmu kanuragan, dudu nggodhog sampean laksana putra pringgandani arep dadi satria ing amarta digodhog ing kawah candra di muka julukan otot kawat balung wesi ora sejatine. Atus pundi guru? Sejatine ilmu kang den sampeaken marang rama guru yaiku isine kandungan-kandungan Al-Qur'anul Karim dan sunah-sunah Kanjeng Nabi baginda Rasul junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang singaran ilmu iku para santri tholabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wal muslimat utlubul ilma minal mahdi illa lahdi. Nuntut ilmu iku kewajiban bagi kaum muslimin lan muslimat wiwit ning ayunan sampe keliang kubur. Jadi selama ayat masih dikandung badan, selama masih jumeneng tapak wayang-wayangan, berkewajiban sampean nyadap ilmu.
Tentunya ilmu kang den sampeyaken marang Rama Guru syariat-syariat Islam. Cuman Rama prihatin para santri kelawan perjuangan para wali, para ulama, para kiai, para dai menyampaikan dakwah Islamiyah sampai embusan napas, tetesan rah imbumi pertiwi didasari kelawan jihad fisabilillah. Alhamdulillah, menurut catatan mayoritas memeluk dening ajaran Islam. Alhamdulillah. Cuma sing dari penyesalan sewise tak sawang dening Rama Guru. Ana paribasa kiwar-kiwur tanjakan Gunung Selaur. Gawe tajuk masjid padhuwur-dhuwur, modale sebatur-batur. Gawene sedulur-dulur sembayange ora kaur. Kaken pelayar kluyur, pejabate pada ngawur, rakyate pada ibur, suwe-suwe ne manjing kubur. Bener pisan ucapane, bener pisan omongane wong aku sekarang. Jadi ikulah kita gawe musola iki mubajir para santri. Bener omongannya para santri nalika pujaan dikentongi diadani ora teka, iku bakal jadi manusia cilaka. Dawe Kanjeng Nabi umat Islam kongkon sholat, sing ora sholat siksaane berat. Kongkon sholat nyenteni panen ketiga, matane arif entas jaga, ninggal kerjaan ora tega, suwe-suwene lara iga, dodoke disangka, mangane ora doyan sega, barang esuk digotong tangga, disolatining keluarga, kulu nafsin daikatul maut. Durung ibadah wis mati, asale bakana ajan subuh masih ngantuk, ajan duhur kerjaan numpuk, ajan asar masih sibuk, ajan maghrib masih ning gubuk, ajan isya kenang setruk, barang esuk ngelengkeruk, boro-boro ibadah ora bisa gegaruk. Jadi mulane sun wanti-wanti marang santri, yen sing arane pati penyakit musibah kang tumrap marang sapa bae, sejatine Gusti Allah iku ora bakal ngupahi wara-wara atau pitutur. Merupakan rahasia ya Rama. Iya bener. Jadi mulane kelawan anane Rama Guru menyampaikan ilmu-ilmu pewaris para rasul, iki kepengen membentuk manusia akhlakul karimah, menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Kelawan anane kepriyatian Rama Guru. Singet amanate Kanjeng Nabi ngati sanubari cangcangan sapucuking lema. Omagung sampurasun. Santri dijemput ya. Minggir, minggir, minggir. Ser dodo ketrok. Kene. Iki kuminggir aja marang Pak Guru iku dodo mundur, mundur. Boten, boten. Aku mesti iki. Iki dhewe ning arep siapa?
Dan sejeng temen ya pakaiannya putih-putih kau. Tidak sih pada belum merapas pada itu ke tindas. Sirikan di Jawa mati dasar wis adat digawa. Punten ah sampurasun wong agung. Sebab para santri dipai kesempatan sebab pepataiku yen tamu iku ibarat raja ya. Cuman rupa-rupa niki non muslim ya, dudu wong muslim. Memang kula raja iki. Hati-hati iki ngomong. Untung wis iki kula kiyang. Raja kok tersinggung iki. Lah bengine rajane bocah ngono ora kita. Oh, kok raja. Iya iya. Awas hati-hati ngomong. Untung ngaburu ibu sikile blok temen ngeten kok. Assalamualaikum Dayo. Nggih, Mangga. Jawab aku. Dijawab, Pak. Trok panganan apa? Apa di salam lakum? Kita jak ora ngerti. Kaburan kita kira disuguh assalamualaikum gini trok. Saya kaya macam sing enak. Sampun kan. Nggih, Mangga. Dadi jelas para santri. Nggih. Iki dudu penganut ajaran Islam, dudu wong muslim ya. Pasti bener to. Saampil genta iki kene mah Islam kabeh to. Paingan umae ga ana centung-centung terus ya. Iya. Ora ngerti kudu umah jare centung-centung. Apa centung-centung kok? Ya ning dhuwur ta. Kuwi sing diarani memolo. Nanti umah wonten kempolo nih. Oh. Ish. Polo jenggi. Iku tempat sarana peribadatan, solat musolah arane. Ana kentos ya. Aduh, ngomong kentos kentos. Mangga. Para santri. Jadi, iki dianggap wong asing ya. Kanggo menunjukkan kerukunan umat beragama sekalipun sejen agamane hargai kutamu. Sampean siapa arane? Are asli kelahiran Manca Semarang. Pasar Wulu Jumbo, pasar Pandakawan, burung duwe pengertian lan keso. Gelar Sabda Palon niki sedulur niki sijine niki sedulur misa bapak sejenbok atuh-atuh niki kula Sabda Palon niki naya genggong asline kula saking Maja niki. Maja apa? Maja pahit. Iya aja setukul-setukul niku ngomong agama-agama apa? Agama kula ya campur-campur. Kayak rames bae campur-campur. Hari dina Jumat kula ku belajaran ning kusok mang masjid. Baka Minggu kula mang gereja. Dalam rangka apa, Wak? Ning gereja? Iya. Duru sendal ta bagus-bagus kok duru sendal. Wah, untung ya, untung ini pun tamu ki disipit kan. Kula tamu agung niki nggih. Wonten penting banget niki. Iku salah Sabda Palon ya. Jadi singaran kepercayaan iku sejatine ora kena cabang-cabang andone keyakinan kang pasti. Jadi arane Sabda Palon sijine Naya Genggong. Ana aran panggilane Gendut sijine Gotrok. Oh, jadi sampean wong loro numpak Gotrok. Anes. Gotrok numpak ning Gendut. Oh, Gendut numpak ning Gotrok. Gendut aku. Kula namine Gotrok. Sijine Gotrok. Bapane arane Siman iki. Usen.
Iya bakasan aran metrok gotrok bin siman. Tapi digawa-gawa beli. Ari Sabda Palon bin siapa? Ari aslinya bapak kula arane Atang. Jadi Sabda Palon binatang. Binatang apa ya? Binatang pengurut tah. Bapak kula arane Atang. Iya berarti Sabda Palon binatang. Ari aslinya kusen bapak kula. Sing hati-hati. Sing waspada lan alon-alon. Apa iyanya? Mama iyanya. Minangka bos Chandra Kirana dewe. Sareng mama sing dimimis. Nah, keperluan sampean nganting wiyak barisan para santri sing lagi tumanina. Merongokaken sabdane Rama Guru apa kepriyogiane? Nah, paribasane kula ki duta uranan. Apa dusta? Duta dusta. Ya, duta apa kono? Dutaku minangka keputusan. Keputusan. Kongkonan. Iya. Kongkonan. Aduh, ngomong bae pinter gak kita gak? Maju sih, maju. Tadi kula ponakane Prabu Brawijaya. Ponakan kakongkonan kah? Ya ke Pesuruh. Nun, Pesuruh. Sanes. Tadi keputus apa? Kongkonan mawon jelas emang. Pesuruh. Suhu jetrok, siram kawat trok. Urai, bener. Pesuruh, kongkonan. Ya kongkonan, ya kongkonan apa suruh? Kan takon suruh. Goblok sudah mah. Muni gajah meluan. Sia-sia cak kejak. Wis wis wa dikane sing ngalai. Oh sing man. Dipisah. Kula ku kongkonan ka harus anu wong agung. Iya. Ya kesuruh. Jadi dari panutan kula Prabu Brawijaya los sira teka hari ngampil genta papagen putra nisun singaran Patah. Kenal durung karo wong dereng pun di singaran Raden Patah ku sebelah kien. Iya senang sira Patah. Aduh nang isa janangis ulang karo tenang Raden Patah trok muli mangane beli kejokan kita. Atur tangisnya kaya-kaya banget. Ya ngeruga kula masalah kura den pataku masih ning sajroning kandungan di gawaning tanah Palembang. Bu mana-mana nih mah nikien ketemu Gusti Prabu Brawijaya ngongkon kula yen kula kongkon mapak Raden Patah pripun munggu pendapatnya sampean. Iki mengkenen Sabda Palon ya genggong sejati ini iki urusane nyawa. Okay. Sebab kula iki durung yakin ning sampean iki. Okay. Artinya ka apakah wong baik-baik, apakah wong duweni niat blesak. Mboten kula wong biak-biak mungkin. Yes. Anu baik. Wong baik-baik. Utusan dari dedak mau utusan yang raja kula kaya kene. Sampun nggih pecangan ya Gusti. Surat perintahnya wis diperiksa ning kepala santri dan ketua santri. Sampun ada diperiksa Pak Guru sampai periksa. Kebenaran yang penuh saya orang Gusti. Bukan sejen. Surat anu surat tetap Pak. Ish. KTP. Iya. KTP. Apa KTP? Surat nukun keterangan. Iya. KTP bapak singkatan. Ya KTP itu Kanjeng Nabi Muhammad Celo. Ish. Identitas KTP itu kartu penduduk. Tanda. Iya tanda penduduk, iya pinter. Jadi mengkenen ger Raden Patah sejatine Rama Guru ki durung wancine sira jengkar saking ampel genta. Namun karena anak duda kang mahawanter, tentune Rama Guru ya ora bisa mempertahankan sepenuhnya. Memang
lamun dipelajari tentang historis saliramu iki putra Prabu Brawijaya kang patutan lawan Nyonya Ohio kang duweni gelar Endrowati. Yen wis eling nembek temutan, yen wis temut nembek kelingan. Iya, tadi lamun pengen ka aku, kih pusaka loro kang dadi bukti utama. Ya sampun Den, bakal mokoten yuh, tapi sing hati-hati Den, sebab ning alas iki akeh macan kang ucul. Alon dingin, alon. Mangga pripun? Iki Rama guru iki durung jelas. Dadi memang sebagian para santri yen Raden Patah iku yuga isun. Dadi sejarah mengkene ngger. Memang saliramu iki putra mahkota berliane Majapahit ya. Nalika ibumu Nyonya Ohio kang duweni gelar Dewi Endrowati ngandung diserahaken ing Aryadilah kang duweni gelar Datuk Damar ing Palembang. Jadi dilahirkan ing Palembang, ger. Sawise dilahirkan Palembang dididik ing Ampel Genta seusia. Lamun sira gregah mangkat menghadap Sembah Sungkem marang ramamu tanpa nggawa pusaka kang loro, sekalipun ana saksi pawongan atau duda sing Majapahit mangsa diakua. Pusakane pusaka pun apa niku? Iki barang kang rong perkara. Nggih. Pusakane Prabu Brawijaya nomor 1 Kris Kyai Ciscundamanik nomor 2 Lontar Wasiat. Jadi Lontar Wasiat itu ing sejerone falsafah gula kelapa warisan Eyang Yuyut Gajah Mada. Hari gula iku warnane abang, kelapa iku putih. Jadi Majapahit kira-kira wani ing sejroning kesucian. Nah, ngapa siran gane asma patah, ngger? Gara-gara ramamu karo ibumu tugel hubungane atau patah hubungane, mulane benjang lamun lair lanang aran anak Raden Patah, lamun lair wadon pujare Aryadila. Mengkonon punten-punten upamine tiang sanes mbak tak pusaka singkali? Ya tentu dia aku sebagai putra mahkota pewaris tunggal dodoki plasa gumelar ing telatah Majapahit. Oh, sumping aku niku Den, sebab sepelis sepelis Banyu Manasi menenggelailah kinki amanah amante wong tua ya, sepelik banyu salah sepelik geni ngarti siman ngarti anger usen. Jadi di apa disumpingaken nggih ta iya iya sumpingaken iya iya dados sampun cekap ta niki. Nah lamun iya wis cukup tanpa nana ya kelawan catatan pusaka iki ora kena ginggang karo Raden Patah. Sebab data otentik gini paman ngakua sira sebagai yugane Brawijaya tanpa pusaka iki ora mungkin kaangku marang ramamu. Rama, permila inggang mekaten, kula nyuwun kejurung kelawan doa kang mustajabah supados kula selamat dening perjalanan. Ihdina siratal mustaqim ger gregah jengkar saking padepokan pesantren Ampel Genta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngomong sepisan maning sing hati-hati sebab kula ki arep nerjang alas. Alas bibi ada karo kota, Den. Sebab hari ini alas iku hari ini kota mama macan, gajah, buang pada di kandang. Nggih. Ditongkon wong tapi bakal ning alas macan pada ucul. Bangkit seni. Bebe layar
kelancangan sempla-sempla lindiani antas wasti sabani nawita kumsumani sinatria sopo asmani katon luas isawani wong bagus pantus disawani pantas bisa disawangi dilari-lari ora lali dilari-lari ora klipu tambah lawas papai yayan tambah kelingan mamai yayan simpai iman ora lali salah was besok kato sore ketuan wong demen kaya ning pangkong singanamu bisa sesama. Gusti, hilang mata pati. Memuja ning kang kuasa, memuji kang maha suci, nenuhun yang maha agung. Apa sih bakal terjadi? Kehidupan kula sing lahir tanpa dikehendaki di wong tua seolah-olah lari dan menghindari sing kenyataan dan kebenaran wis pokok kula lahir sebagai wanoja nangi tempaan lan didikan laksana wong lana yang dipikir gawe kidur bapa jasmadi ibu cermen sampun nang arep ning sapa sun yang sangat neraka ning sapa sun titip diri tiwal ceritan larintihan yang jeruat karya ya urip kita dewa yun nangis sun pegal nangis sesabat sun pegal sesabat hanya ratapan aduh meretes banyu mata netes nyirami pipi mama jasmadi sedulure bos langen budaya yang kaya kenen terus-terusan ya rusak diri pribadi ragai sun dewek karep sapa sing emah namun duduk dewek sun sumerah mering keputusanmu, Dewa. Sun pasrah mering keagunganmu. Dewa, payahkan sun kekuatan. Makenin teman, wong lagi daman. Pengen ketemu, rasa thank you.
Tunggak jatining pesarean nyandang asing kaya ngapa
normal semua dilali-lali ralali. Mama Jasmadi sarang mini tarnet lagi pastikan bapak masalah drama yuk. Mama Suminto sempurna. Enol kuning gembleng. Waduh. Ini ya. Riwen. Jare sira. Semono bocah ayune bahenole. Jare sira. Milirai apa mili broko? Aduh, sampe mampus lho. Sira semono broko. Ora kon simang kok. Oh, pusen. Ribene jangan banget wong tua goblok. Sisi wong simang-simang. Dadi bakat kita. Dalam uang wadon itu mau dale rai. Oh, sepira bagusnya bakal rai ini belesat mah. Berarti ya belesat. Jadi kita malah menumpang pemilih. Milih rai, trok. Sini milih rai? Milih rai. Tapi, rama milih bokong. Salah. Masa ya bokong atau sing rai dipilih? Ah, ini sebenarnya masih dipakulih bokong. Wis, kita mau milih rai. Sini milih rai? Ya. Awas. Makasih rau milih rai. Rai diwalik. Balik oleh gelung gelungnya Arnal Lulu lambung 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 nyolok cokek ini kalau ini udah paruh kecil ya boleh iya iya terang nah hari sini milih bokong ya mah milih bokong sebabnya bokong dibalik oleh karik. Aduh iya ya terang ya aneh ya milih bokong sate. Kan saya belum harus mati ya. Oh, mati mati. Jadi semangat. Ya wes. Assalamualaikum. Duh, sampai kaget. Satuan. Kaget. Lagi menong-nong serantal seruntul serantal seruntul. Itu seruntul. Ulah manusia no. Anak apa sih ramai ramai? Pengen mati sih dah. Arab iki. Niki majikan kula Raden Patah pengen kenalan karo Snok. Kenalan karo siapa? Karo sampean. Karo kita? Sembarangan teman sing arane Raden Patah. Kaya tekep ugi. Wong becik pasti katiti. Mama Haji Seniman. Ibu Haja katue keding sesepus yang tambah. Indramayu. Ibu Gruden. Sampeyane sing sopan ngomong yo. Ah, ya kula kaya omongan kula mas mbengen enggak kaya kene. Enak-enak mas sampeyan maju, Den. Ya wis, kula sing maju. Panoja. Apa sih marak-marak? Lu kenal adab teman sira? Lu kenal siapa Sita teman? Mau candi sira? Rombongan apa kian? Mene-mene ora permisi mah. Nok sopan coba ngomongnya. Apa sih? Kini Raden Patah calon Prabu Anom ning Majapahit. Nyaho, bro. Prabu Anom? Iya. Kemuju. Persetan karo julukan Prabu Anom. Persetan karo julukan Nalendra. Kita dikenal karo sengarane Prabu Anom lan Nalendra. Siapa sih melanggar wawasan lan kekuasaanku mati pulan. Tadi bener, Wak. Bener jare sampean. Yen Wanoja iki ora kenal etika atau tata krama. Ora santun lah jelas semua. Iya, aja. Bener. Lamun anakku udah kaya kono tekep iki. Ayo, Sob. Siapa sih garap kebuki kita? Ora aku ngelamun anak kita, Sob. Sirak itu atuh, Wak. Ngomongan jerocos betak tampilin lagi deh, Sirak. Mangkane sampean meneng kula sing ngomong. Wanoja. Apa? Lamun beli keberatan. Kula suwisen dileng sampean. Timbul ing sejero ning ati. Kawasane kula iki pengen kenal karo sampean. Sapa sampean? Sangat-sangat mahal asmamu disebut ning manusa macam sira. Begampang pengen kenalan karo kita.
Tapi lamun sira bener-bener pengen kenalan karo kita, asapa asmahu? Mahal taruhan yang arti? Dalam arti anak persyaratannya. Ya. Apa kang dari syarat? Kita gelem kenalan karo sira, lamun sira bisa mengalahkan corit lan tanding karo kita. Lamun kita kalah nembeka kita gelem salaman karo sira. Apa sih kulu? Wong becik pasti ka titik pengalah ketara. Mama sumin tangan sarung mama tas maji ibu carma. Pastikan segar sinindra mayu. Maksudnya priwen iki kulo den? Ngajak gulet, Pak. Ngajak gulet. Iya. Ya wis. Ladenan den, kok kula sing arep gawe tempat. Gawe tempat. Heeh. Tua-tua hari ngomong ngeres, Pak. Suek cangkeme pisan. Ye, gulete wong lanang karo gulete wong wadon kan sejen, loh. Gulet ana tempat kepikian ning ndi anane wong gulet. Ya masen tempat umum. Gulet-gulet apa sih darane sirane? Ya gulet lanang karo wadon kan kudu dirahasiakaken ora. Ah, dasar wedhus lo. Oh, lho iki mah gulet kruwel. Gulet tanding jurit arep. Nah, iki lamun sapa sing kalah lamun sapa sing menang priwen urusane? Sing menentukan sebagaimana nak pemenang. Sing menentukan. Ya. Bagus, Den. Iya, Pak. Aja dicandak. Apa nih kena terok? Candak omongane. Candak omongane. Sudah nang aja sih, wah. Kita kebetul tiba-tiba dalam waktu kawat ini, Den. Ayo, Den. Wes, wes, Pak. Tenang. Sanggup sih, Nak? Apa sing dadi pikar plan apa kang dadi persyaratan? Demi cita-cita isun pengen kenal karo sampean. Ayolah, arep ngajak apa sampean? Toya kemana, kiri kemana? Toya kemana? Toya kemana perang seduring banyu? Banyu, toya banyu, anu bang, kiri, kiri kemana? Ya. Kiri kemana kita tarung ning seduring kuno. Kecandak tak banting akan mati ukurannya sirah. Aja mundur-mundur sirah, ayo kita. Saksi nih, Wak. Isun bakal maju ing palagan. Aku apa sampean calon Prabu Anom? Hikmat cepat dan bar-bar bersih itu lucu-lucu. Ayo, pasang nok. Ayo, serok milih. Nanti si bakal cocok kamu nih pani kebungan. Taring dada ceber kulit, tepi bani jambal tangan melayang panas. Iya. Giliran. Ya, lebagian siapa tak modal ukuran ini? Ayo. Tepi bani ajan pamungkas kami cara siat. Semene sira kemampuan gelarmu Prabu Anom ning Majapahit tangi den calon nalendra ning Majapahit. Aduh waduh bucira banci sira panas kebukane. Den masa boleh bisa tangi den uns dedes wak sada bukti lamun wan noja pun bisa kaya wong lanang percuma. Bener-bener ini ya bocah wadon kasingaran sakti mandranya sakti mandranya gunanya sakti mandranya guna dan gula mandranya aduh kata-kata saja di bahaya kok tapi bisa ya. Ya harus kini aku nyerah Den ya. Aduh Wak, angkatan badan isu Wak. Tulis kegawang janji ada tadi Jawa Minggal. Stik
karo Kang Maha Kuasa supaya bisa ana kekuatan. Wis percuma papa ya yang bocah ndak kira kalah. Sun masih tetap kelihatan papanya Yaya di waktu lagi di kemampuanmu. Coba tunjukkan. Sira calon alendani Majapahit. Sira calon mengagung di Majapahit. Mestin sampean ari ngerasa laran nyerah. Iya, Wak. Nyerah mawon wis. Nok, kinawit pite godong-godonge. Oh, ora pasrah ning sampean. Pasrah? Iya, pasrah. Kita sing menentukan apa hadiah. Jaluk apa nok? Mas Bicis Inten berlian ning Majapahit kenai. Tekad bakti laling jiwa papa Emia jelani ingkes dengan kupingmu, sinaksen meringkan cabalamu. Rok, dan kupingnya dibuka ini yang hijau-hijau di selama kupingnya ku. Maksudnya majiro mau makan. Menang wis bodol. Ah. Ya. Lebakian kita nuntut janji semula. Sing menentukan hadiah, Iwal yang keluar sebagai pemenang. Yang pemenang pudak wangi lah yang ambil keputusan. Sira melu kita teka ning ayuran Rama. Serap nok. Dikawin kita. Hah? Wong becik pasti ketitik, wong bener pasti ketengar. Jungjungan. Sapa nandur pasti ngunduh. Sapa gawe. Di kesutu khusus keputusan susane keputusane amit no kemudian siapa sebenarnya wong ayu garane isun budak wangi budak wangi waktu narane budak darman cepet budak wangi itu semua kebumu apa cok saking upaya penonton botak ngerti boten kepireng boten keputusannya budak wangi isun rumuwa riwin ya gelem ora gelem isun rupi apakah gak diucapnya budak wangi alas padang pinotoran gawi Wisnok, punten seribu maaf kula, sebab serikning Raden Patah Arep diwisuda diangkat dari Prabu Anom ning Majapahit, jadi masalah yen engko nomor loro yen wis diwisuda kula arep tekan ning omahe Budak Wangi arep melamar Budak Wangi. Jare siraku pamongan Majapahit, jare kinarane calon alen dari Majapahit. Kucira sira, coba-coba ingkar janji lebakin patatak paten. Wah, Den. Apa, Pak? Sampian sing eling wejangane wong tua, sampian beli kena ginggang secengkang karo kula, apa maning lontar wasiat karo Kris Cunda manik sing anane wong tua kene sampian, bukan ana penipuan, bukan ana pembajakan, Den. Ayo, sakina sampian melu karo kula. Al wa'du gainun. Janji ku utang. Bukan tak isung sepujan. Mati nih sih
sedini ya. Tapi mungkin no, bagian priwen-priwen kakin kini lagi ditunggu nih masyarakat Majapahit. Jadi tulunglah dalam hal kin, kula sing tanggung jawab. Apapun kang arep terjadi nih Majapahit, sun peduli. Pokoknya sekian patah kudu melu nih kita. Lama masih bangkang, lama masih megot sira, teka bugi maning. Pilih satu antara dua deh. Apa maning wa sampean? Sampean sayang karo Pudak Wangi, apa arep milih ning kula? Melung Pudak Wangi wa. La ilaha illallah. Ngomong sama nang otot-ngotot. Maning. Wes, bakal sampean tetap melu ning Pudak Wangi, awit jamkin dinakin. Garit anu, garit bumi lah. Sumpah, pokok sampean dadi godong kula biar nyawuk, sampean dadi dadi godong biar nyawek. Nyawek. Aja aja nyawek. Dadi banyu biar penyawuk. Wong becik. Pasti ketitik. Los mana tiguana Pudak Wangi calon sesandingan sampean. Pasti tekibure, Wah. Wis los. Sira syukur setuju melu ning kita, biar apa-apa. Lamun sirap bisa tujuh minggir sirap dua bangka, kang mas patah, calon suamiku sayang, yuk aturan kau lama, apa sih dijaluk ini kula sampean kudu bisa buktiaken, sampean kudu bisa tekak mering ayunan rama, tanpa dunia, tanpa harta, sampean modal cukup kasih sayang. Ayo, ayo. Mana sayang asal awasi, mana sayang? Seumuri Bapaknya Yayang Bocan dan Kirana Gimana sayang Seumuri Bangkut Mama Sinta
ati ibu carmen bot ikan segera sing pasar ingin ayu mama yanti yanti keledi mama wayi kia geng anjatan aja lali masalah rasa pulo bele raja lapi jame lamun mama haji seniman ini aja jatuhi gedung minangka sesepuh saking tambah mama yanti mimi yanti singan jatan karang malang dewe wah yen deleng apa manusia jalok digawe lamu wis kelalen saingga kora dupai pangan ing waktu ning minggu-minggu mau Selasa kliwon biasane dupai pangan saingga kira minggu kora dupai pangan. Aku wis ora betah. Aku wis pengen ninggal nang dong di Majapahit. Aku wis bosan ngawulan di Majapahit. Mama Haji Dalin, bos motor sing Tegal Pelem. Eh, meniati. Mene. Sing hormati Mimi Haja Siti Wardian maka hormati. Rahang? Ya, mene. Apa kaget bar kang ya? Kenapa kang? Mene. Kakang ngarep kanda karusia. Mama Sindi, Mimi Sindi kede. Ngapa kakang sigar penjalin kumat tosing orang kakang? Apa mulanya kakang lulus saking angkunan deh? Rumang sa kakang rasa wisora betah. Wis bosen mulanya kakang undang sira saiki kakang arep ngajak sira mangkat ninggal na gedung jimate bapak sumintai kang mirengaken mama Casmadi ibu Carmen bos ikan segar pasar Indah Mayu. Jadi kakang kuar lolos sing gedong jimat konon kakang. Ya mesti ini rumang sa kakang wisora durusi. Apa sih da orang rasak nadi? Jadi ini kakang lolos sing sedang kakang. Alon dingin kang ya? Ya. Mesti ini sampean kudu sing ati-ati kang. Apa maksud dia di? Sebab mengkenen kan? Ya. Mama Sarpan, Mimi Daryuna minangkan si kerasa pulo sedulur bos langen kusuma. Hari menusaku kang. Ya. Aku kesalahan kang ya. Mulanya aku karo kakang kudu maklumi dalam hal kian kang. Wingin maksudnya si Radi. Kader mung sekliwun kakang beli dupai pangan kupak.
Kadang apa kakang wis ora gelem ngebau raksa? Mama Haji Saniman, Ibu Haja jatuh sesepuh tambah. Ulane kakang ngajak sila, kakang arep ninggal na panggonan. Sila nurut ayu melu, yen ora nurut bakal bisa lawan setulur ni. Wah, ora bisa kakang. Lamun bisa tak penggah dengaku kakang. Ala, waka silar menggah aku pada karone pengen bisa karo sedulur silar ini. Mama Haji Galim bos motor Tegal Palem ini aja si Fiwardian, si ngormati. Aja dia aja, ayo sila gelem nurut kelawan aku sedulur tua. Wah. Ora bakal kang lamun rekar ninggalaken gedung jimat, suyane ngati aku bakal dadi carang kang landepkan. Ratala, di, yen mengkulun sila ngalang-alangi aku, beci, yen sila ora nurut, tak saut pentas kempuye sila di. Ayo, bener-bener orang kena dipenggah ning aku. Iya, aku sedulur tua. Yen kakang orang gelem dipenggah, kenapa ni ngejak pukul pati karo aku kang? Iya, iya pukul laden di kang. Ayo, siap melawan sedulur tua. Ha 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 ha!
Beli salah. Iki gedung jimat Majapahit. Waduh, beli sembarangan. Bener-bener suwi jineng panggunan sing masih angker yen make. Waduh, apa rah niki? Gawe kaget ngisu. Saka gandrung harum sigar penjali. Waduh, orang anak ini. Langkaning panggona. Wah, bahaya ini yang makanya. Ramah. Atur tiwa asramo. Selamat berpisah mau Majapahit. Siraki kosong tanganku ndi pusaka keris gandrung arum sigar penjalin heh kok dingin Rama kalau dipikir-pikir mah sampean ki beli eman ning anak arep mati ni kula untung kula sing mancing gedung jimat Rama ceritane tekang jero Rama pusaka sing dipengeni ning Rama ora anak Rama. Eh, gandrung arum sigar penjalin langka. Langka ning panggonan Rama. Sing bener. Pangestu Rama. Ampun Lamongan. Oh dingin Rama. Pun tenung semono ga. Iya. Dadine sampean kepati wasa butuh pusaka kembar Majapahit kanggo apa sebenernya? Irung okna cung ya Rama sekedar buka lembaran kauripan yang Rama rikala masih manggoning Majapahit. Apa margane Rama banget pisan pengen memiliki pusaka keris gandrung arum sigar penjalin? Lali-lali angker ora bisa lali di lipur. Mas angker beli kelipur. Mama Yanti karo Mimi Yanti kedung sedure papai gugun. Mama wayeknya dengan jantan karo Malang. Mama Sindi, Mimi Sindi singkulu. Pada waktu Rama masih menengning Majapahit, gelar Rama tumenggung Betara Kalung. Rikalapun Majapahit pernah terjadi pemberontakan, yaitu Arda Raja kang sengaja merebut kedudukan Gusti Prabu Brawijaya. Nanging kelawan jiwa kesatria kang dimiliki ning Rama lan sekabeh para narpati Majapahit mampu anggone menumpas segala kejahatan-kejahatan Arda Raja kang pengen merebut tahta singgasana Majapahit. Nanging apa akhirnya
melawan jasa kang bertumpuk di Majapahit. Kang pernah rapat torekat, nanging ternyata Gusti Prabu hanya memandang sebelah mata mering Rama. Sawise gugure, Gusti Mahapati yang Gajah Mada, kursi kepatihan kosong, sehingga Sang Prabu mengharapkan anak kang bisa andodoki, kang bisa anrusakan apa kang dari cita-cita ning yang Patih Gajah Mada. Mama Jidalin minangka bos moto sing tegal belum ini Haja Siti Wardia kang hormati Bapak Haji Usman sarang Ibu Haja Mariam Bapak Haji Kumis sesepuh Chandra Kirana Papa Sindi Mami Sindi Mama Yanti Mimi Yanti sehingga rapa waktu kuen lawan dukungan para narpati lan senopati-senopati Majapahit mendukung yen Ramamu Betara Kalung mencalonkan diri sebagai calon Mahapati ing Majapahit. Nanging apa sawise Sang Prabu ambuka amanat yang Patih Gajah Mada, ternyata dudu aku kang kepilih. Nanging kejaba kesatria kang masih mampu kencur, kang durung duwe tapak jasa sama sekali, bocah saking Tanah Sriwijaya, kang duwe gelar Raden Arya Dila, sehingga Rama rasa tungkep bumi kelawan langit, sehingga Rama dikucilkan saking pemerintah Majapahit. Sampai terjadi pemberontakan kang kedua kali, Giri Wardana keturunan Ardaraja Sinambate Mering Rama terpaksa terbantu Mering Rama, nanging gagal ing tengah dalan karena Kris Gandrung Arum Sigar Menjalin. Wong becik pasti ketitik Mamai Sindi, Mimi Sindi, CEC Bos Chandra Kirana, Papa Yayang, Mama Yayang, sereng Mama Suminto, Bapak Casna, Ibu Carman, Sing Indra Mayu. Oh, ngerti, ngerti Rama. Berarti sampean kesakit hati yang mengkono. Waduh, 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 Rama. Setelah panjenengan mengucap Jaka Lamongan selaku anak melu tertampar batin ini Rama, yen mengkoron Jaka Lamongan bersumpah Rama, arep tak bela sampai titik darah penghabisan Rama. Aku yakin bersumpah. Iku harapannya Rama, iku sing dari idam-idaman yang Rama. Karena rikala masih kelarengan seliramu didupak si seturuni istana laksana binatang bodoh, sehingga Rama dibuang ning alas purwa anyanting seliramu kelawan yayumu budak wami. Ku penasaran yen durung bisa membalas dendam mering penguasa Majapahit. Waduh, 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 kurang ajar wong Majapahit. Tapi pripun Rama, apa daya Jaka Lamongan? Beli perlu seliramu putus asa cung ya. Selagi masih ada tapak wayang-wayangan wong tuamu, tetap suatu saat Majapahit ku genggam bumi Majapahit. Alai lebak parane banyu, wong bener pasti katengar. Sakulon Mama Haji Saniman Ibu Haja Catu sesepuh
Ari puwen satria siapa kudu Rama? Oh, sirat juru meru ya. Kien sing bakal tekrun dingaken kelawan seliramu. Bok menawa sirat pengen meru bakal kuwen patah arane miturut keterangane ya yumu tugas Rama wis tetakoni apa iya sirat aran patah. Terus pun kucung pengakuannya bocah sing plebat. Oh, sing seberang kanan Rama. Iya. Enggih. Malah-malah sing dari tertarik yang Rama, yen Raden Patah ngakune bakal diangkat jadi Nalendra ning Majapahit, bakal andrima wahyu istana Majapahit angganti kelungguane Sang Prabu Brawijaya. Seolah-olah Rama teringat kejadian kang wis pernah kliwat. Apa bocah kien keturunane Ratu Ohio sing sanalika masih ing sajroning kandungan diselamatkan mring Arya Dila. Ya. Oh, dingin Rama. Mangga. Wong bener pasti ketengar, wong alap pasti ketengar. Mamai hari, mamai tirangan, sarang mamai sindi papai yayang, bos Chandra kinyana. Menelakan nih, kek. Siapa sampean? Jaka Lamongan. Anak Isun, anak Rama. Keceluk jadi jagoan. Iya. Raden Patah, siraya. Benar, Isun Raden Patah. Oh, iya. Tunggu, Rama. Rungu yen calon pemimpin Majapahit. Kaya batin, nafsu. Alon. Minggir, mengko Rama sing bakal. Gawe rekat cung ya. Pokoknya seliramu aja coba-coba menampakkan sikap-sikap kang mencurigakan. Ini urusannya Rama. Ha? Coba mikir sana. Waduh, gue sebeli sabar kula pakai Rama. Nafsu baik kula Rama. Mikir. Wong ala pasti ketara. Wong bener pasti katengar. Mama Yanti, sarangnya Yanti tadi, seduri papa gugun dewe, mama waye minang kakia genganjat penukaran malam, mama haji dalim bos motor sing tegal plem sing hormati mimi ngajak si Tiwardia, berpasu minta bapak tas nanti ibu carmen. Mangga. Tunggak sakti ning besar yang nang asing kaya ngapa? Sarang mama wayek ya dengan jantan mama yang kini
Ning seliramu pernah kanda jen awakmu salon nalendra Majapahit apa sing dadi bukti jen awakmu bener-bener terah Majapahit kang bakal andodoki sigasana Majapahit enging bukti Rama iya ingkang dados bukti inggih menika pusaka kekalir pusaka Laras. Nanti pusaka itu. Niki Rama. Oh, iya. Niki kang den sebut Kriscis Cunda Manik. Hari kuen? Niki Rontal Wasiat. Rontal Wasiat? Laras. Iya. Pusaka napa nih kurama? Jadi yen seliramu pen merucung ya, Wencis Cunda Manik lawan Lontar Wasiat. Ar Lontar Wasiat isine apa cung? Menika isye palsapah, gula kelapa, peninggalan yang yuyut Gajah Mada. Ya, bis cukup. Ya. Oh, dan bikin ki bener Rama. Iya. Terah Majapahit. Jung, ulah Rama. Coba Rama pengen deleng pusaka kang loro antara Ciscun Damanik kelawan Lontar Wasiat. Mangga Rama. Ananging sekedap mawon Rama. Wong pasti ketara. Wong becik pasti katit. Dan ragane anggang batin si peparengan mama ini ya apa ya mama ya yang singgung ya canda mama ya singgi ini singgi singgah mati singgung usari sebab saujare Rama Guru usaka kang kalih menika boten sakit cal saking genggaman kula Rama. Jawatir. Uyen ing tahan Rama, apa maning seliramu iku calon mantu ya. Nggih Rama. Hoi menit dulu. Eh, patah. Olikin kudu duwong sejen. Calon mertua. Wekna. Mangga Rama dipun tampi. Ya. Nah, konon. Waduh, Cung. Bener-bener nan ngakaken salah suwi jining leluhur Majapahit wani abyor pamore iki senajan Lontar Wasiat uga ora beda pira najan katone lusuh nanging bener-bener terawat lan menyimpan kekuatan sungguh luar biasa amon ular Rama iki tampanan acung ya terus liramu sawise nampani pusaka kang loro mesti ngerti apa tujuan wong tua sigra tandangan tumandang lamongan wah kurang ajir sirah patah sabun mati pada iya waduh pinter amak iya
calon Nalendra Majapahit bodoh sirapatang. Cuk. Ular Rama. Lamongan. Pokat. Ya yumu takon. Ya. Ajak kesuen. Batangnya patah. Dibuang. Ning pesisir. Karimun Jawa ya. Gih. Ular siap Rama. Ular tumandang. Buang. Ujung seretan bangkain aku buangan. Ning pesisir Karimun Jawa ya. Gih. Urusan kula Rama. Sukar teman Rama. Kang Mas Patah mati. Bayi budak wangi dalam takon patah. Nggih. Kin mengkene dok ya. Senok beli perlu menyesal. Rama perlu deng-deng gedang ngewalian. Patah wis mati nok. Mati. Mati kena ngapa Rama? Adimu Jaka Lamongan. Dimas Jaka Lamongan. Iya. Maksud Rama apa? Dibunuh. Dibunuh. Astaga. Waduh Rama, wis beres Rama. Tak buang ning pinggir pesisir Rama. Rama beli bosen-bosen nyakiti hati anak dewek Rama. Loh, kena ngapa Yayu? Rama ku duwe kasih sayang beli si Rama ni budak wangi. Duwe melas beli si Rama ni budak wangi. Selalu mematahkan apa sih dari cita-cita budak wangi. Selalu dijegal keberadaan budak wangi. Rama pengennya apa sih Rama? Eh, wangi. Ada salah paham ya. Apa dasarnya Rama? Wani menghabisi nyawane patah. Mengingat Rama orang Lenggana yang sirah duwe sinandingan. Sebab Rama mong-mong seliramu singawit kelarian sampai wis gede kelawan-lawan. Senajan wanodia nanging kira-kira tetep tatalanan ning jaman pewayangan Laksara Sri Kandi sirah. Dasar uripe Rama penuh karo kepalsuan. Mong menerima kenyataan. Mong menerima keberadaan. Budak wangi lahir sebagai wanodia Rama. Tapi kenapa Rama kok mendidik budak wangi kok mendadi wong lanang? Palsu Rama, palsu. Payana kesempatan kula Rama, kanggo hidup normal. Cukup. Mas, Mas Patah. Buas yang serigala. Satuan kang galak kang kejam, tapi beli sekejam Rama. Wong tua apa kaya Rama? Wong tua kang beli berguna. Demi mementingkan diri pribadi, cita-cita Rama. Rama rela mengorbankan budak wangi. Rama rela mengorbankan anak dewek Rama. Ketun temen Rama, kula lahir sing Rama. Ah, aja coba-coba mituturi wong tua sira. Anjing! Sal wong tua kejam. Wis Rama aja dirusi ayo budak wangi. Rama, daripada kula beli kelakon karo Kang Mas Patah. Senajan wujudnya wis bangke, tengkulat di mangsa burung, Kang Mas, ningen di sampean, Kang Mas. Waduh, Rama kula kripun iki langkah selanjutnya, pusaka iki. Rungok nacung ya, sawise pusaka Kang Loro anani siliramu, sira bakal tek perintah tekani Majapahit. Gitu. Nanging inget, siliramu beli kenang aku, aran Jaka Lamongan, ya, untuk ngaku, Raden Patah putra sing Plembang sesuai karo keterangane mau Raden Patah ka radosku lang gawa pusaka loro kita kaning Kraton Majapahit. Iya. Ulane bukan ditakoni ngakune Raden Patah Rama. Iya. Waduh, one bakal keciri beli iki ni Rama. Eh, beli bakal. Sebab hanya pusaka Kang Loro sing bisa mikuati yen kun calon Nalendra Majapahit ya Raden Patah. Mung sediramu tetep kudu waspada. Di samping ngaku aran Raden Patah, yen sira kudu ngaku pernah berguru ananing padepokan Ampel Denta yaiku Ning Kyai Rahmat. Ya. Terus aja ngaku duwe agama keyakinan sediramu dhewe. Ulane ngakune agamane apa Rama? Sesuai kang dianut Ning Patah. Sesuai keterangan Patah, yaiku ajaran Islam.
Memang Rama durung ngerti apa itu Islam. Wis sing penting bokat kula ditakoni ning wong Majapahit agamane apa kula ngaku Islam. Iya. Nggih, paham? Elingan Rama. Sekira ajak layatan cuk ya. Angin ingat benjang yen anak ruwet dan ning tengah dalan sediramu tekahkan ning alas purwa ning kono Rama duwe bala pasukan-pasukan sakit hati itu. Bokat benjang kula ning Majapahit nemoni cucuk carang kang ladep. Kula kokon tekan ning pasukan Rama. Iya. Yen makatan utas pangan tiga kula permisi Rama. Duh. Hati-hati cung ya. Gusti, Gusti Prabu ning Majapahit agung Palamarta Gusti. Sampai sepira
tetep setia ning dheweke. Sengaja kita pisahan, cintamu putus ning dalan. Tapi masih kelingan lagi aku demen cincin kenangan sampean masih ada ning cemari tetap setia ning dheweke. Kuwi sepira lawase sampe pira jamane masih kelingan bae masih serorat truk. Tak kok ngapa sedang ngalas. Raden Patah, sampean ki lagi ditunggu ning seluruh hampa rakyat Majapahit. Wis sampean masuk perlayak ketemu. Apa kaget? Ya wong mah ada sekarang manusia ku kudana nangis, kudana sedih, kudana berak. Kaya nangis sadroni batin. Jangan bagus kaya kenen priwin. Aduh, cutro pasang mah kaya-kaya dipentung singguri gini truk ya. Trok, kaya anak kelayap-kelayap ibu Jawa itu lurus ya, Trok. Ika dilengen, Kak. Dulu wong arepan luri wakurakan ibu Jawa itu. Waduh, sandangannya patung kerlup temen. Kaya dalam topeng ibu Jawa itu. Kotak dulu ya, Trok. Iya. Nok, kok Trok. Ayo nak buat truk, nak, mana ya truk jadi nguk truk, yuk, ayo ditunggu truk, ditunggu. Wong becik pasti ketitik, wong ala pasti ketara, wong benar bakal ketitik. Raye, jauh timbang. Kayu singkaduan krungu yen ana manusia undang-undang diri awakmu kelawan isu. In kesempatan, yuk kita pada diparki. Ayo, mudah-mudahan bisa membantu nih kesulitan ya Yayu. Aduh, lupa nasi katone buang aku lakas bagus temanku.
Shhh, ajar sok kaya konon. Si Jine sampai kaya belentung. Si Jine kaya perahu. Rai ini sampai dekok. Wih, diparani yuk. Ayo, yuk. Tulis maris aja diri. Selangan budaya dewek sarang Bapak Haji Galime Keding bos motor sing tegal pelan sing hormati mimi haja si Gularia Bapak Sarpan Ibu Daryuna sing rasa kulo dewek. Aduh, sampurasun, Hok. Rampes. Seneng temen yang mampu neko si Aruma Wangi. Ya, Aruma Wangi. Hari ini gue terok mampu nih. Kayak yang mati sih lah terok mampu. Aduh. Kabaran temen ya. Iya, Hok. Bisa kalau ketemu bari sampean. Kinki sampean ku lagi apa? Wah, ya, apa kan? Niki? Ku lagi nunggu Niki. Siapa pun letak baring kono kuah. Nikin kimajikan kula arane Raden Patrah. Si. Patrah. Patrah. Nah kono sing bener ngomong kuah. Ah, belum mau ngomong setua tadi bang sengadepi wong ayu kusok. Linglung kula. Buka ngomong-ngomong ki sampean terus mau pindang ba ya bang. Duduk kula iku batur kula sing mau pindang ma. Ah, sira kok. Pindang sing mambune kaya kula kok. Aduh, medan. Aduh, ini kita perak-perak. Aku simak-mak buku. Trok, enaknya disayang barak. Kenapa ya gini, Trok? Siapa-siapa sih gelem merasakan Raden Patah kok bakal jadi jodohnya? Iya, jodohnya kita. Jodohnya kita, kok? Jodohnya kita, kok? Anakan siman. Wis kaca pada tukar. Kodingin. Eh, pugu sampai anak iki apane ku mun sing bocang gletak bae ku mangkita kena, Mang. Nikin iki lamun di salama bocange kula niki. Aduh. Bujange sampean. Wah, masa bagus bujange. Aja salah pengertian ya nikin iki minangka kula sing dadi majikane konon. Bapak. Iya, kini majikan kita. Mengapa pasti ketara? Mama isindi, mimi isindi. Minangka CS bos Sandra Kirana Sien Gunung Sari. Papa ya yang mama ya yang mama ini ya. Emang lansanya. Wes. Asale kenapa? Wes dingin, bocah. Kin kita arep njaluk tulung karo sampean. Sebab kula bagian kaya kenen gah artine weruh yen sampean ki bisa nyumbadani jalukan kula. Tulung. Pripun carane kula arep njaluk tulung sampean supaya diwarasaken waras jati timning wuluya aya mau. Ya yuk rangkas wulan. Riren raye ana wong njaluk tulung ning sampean. Mesti nek manusa urip ning dunya iku tulung pitulungan ku ya wajar ya yuk kudu ditulungi melas lah masa ngletak bae. Oh, mati kenang apa ya? Spri apa-apa. Tulungi yuk sampean kan wong sakti mandraguna. Wis dingin bocah rongokaken briwen kidune wong sing arep nguripaken wong mati. Mangga kula nyaksini. Ya kita ndelengaken meneh canggal bijaksanane ora. Heeh. Mangga. Om Wilahi jagat sedurunge dumadi
nyuwun meringote pati mugia sang jagat nata maringi kewarasaken abdi waras waluya jati jati temening waluya tumretes kembang cangkok wijaya kusuma aduh tumretes kembang cangkok wijaya kusuma Alhamdulillah, Trok. Selesai ya Trok. Mugi-mugi kaset volume ingkang nomor setunggal mugi berkenan ning hati para pemireng sedaya. Kirang langkung saking keluarga Chandra Kirana namung semanten kemawon rumiyin yen sampean penasaran gampil mangke tunggu kaset volume ingkang kedua sing nomor kali. Atas nama keluarga besar Chandra Kirana mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah wal antunikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpisah, sampai jumpa kembali bersama Chandra Kirana. Dah. Bangkit sini. Thank you.
kami sengaja para sesepuh sebaya. Pamugi ker sangapura, pamugi ker sangapura. Keluhuran sabda sesembahan Prabu Sepuh Brawijaya Mangkunegara Sawise amiraken unen-unen bende Kraton Majapahit Gancang Anggring kabeh para wadya bala Senopati Agung uga angaturaken salah sawijining nonoman sing mengaku dirine sebagai Raden Patah Layan Anggawa bukti bukti kang ototik katuran katuran Prabu Sepuh. Popo mas, kadang dalam Adipati Mangkunegara ingin dan kabeh prajurit pengalasan Minasuka ing Majapahit. Memang sejatine wis dadi geger gumuntur ing tepi suringing pedesaan. Detik-detik kang mengandung sejarah mungguhe Majapahit yen isun kang usiane wis lanjut ibarat Sang Bagaskara ing pengawat kulon wancine wis jam 4 arep lengser ke prabon. Inggih. Seiring kelawan putaran waktu pergeseran tahun dumadining perubahan zaman. Jaman iki tumrap dening jaman reformasi. Tujuan reformasi mengantarkan bangsa ke pintu gerbang keadilan dan kemakmuran. Tujuan reformasi mengangkat harkat derajat rakyat kang uripe di bawah garis kemiskinan dening kesejahteraan. Padai purkan watur singake pada rusak karo sesana pada panggulungkul tujuan reformasi menciptakan negara kang adil makmur dadi sarwa tinantur mura sarwa tinukur. Nanging iku cuman kanggo fata morgana. Sejrone reformasi cuman kanggo dekorasi. Keadilan cuman kanggo pajangan. Kejujuran cuman kanggo siaran. Kemakmuran cuman kanggo pameran. Sejrone reformasi wong cilik repot mencari nasi. Terjadi di mana-mana demonstrasi yang berdasi pada korupsi. Rakyate gampang emosi, kabe pada berambisi, wong gedene rebutan kursi. Ingger Raden Patah yuga ning ramangger. Inggih kula rama. Kelawan bukti pusaka keagungan Majapahit tentune Rama arep menitipkan bangsa lan negara. Katuran Sumanggaram. Supaya tercipta Majapahit menuju dening jaman kemasan laksana jumenenge Eyang Yuyut Hayam Wuruk lan Eyang Gajah Mada. Kadang dalam Adipati Mangkunegara timbalan apa wis diperiksa kelawan bukti-bukti kang dadi saksi anane yuga isun gawa pusaka keagungan Majapahit. Dereng komplit sesembahan. Apa sing dari jalaran? Ilmakatan mangke kula prios. Kelayan bukti kang dadi saksi. Raden Patah. Inggih, kula Gusti. Kowe bener saking padepokan ampel tendak pangestu di gandang kepacu kata tatengginas mas manipun Raden Patah
Sadurunge dititipkan marang Ampel Genta, kowe didewasakan ning ndi? Oh, kula pernah berguru, Gusti. Iya. Yeah. Teng Ampel Genta. Teng Rama Guru Kiai Rahmat. Kowe dilahirake ning ndi? Teng tanah Palembang. Sapa ibumu? Ibu Dewi Ohio, Gusti. Lalah tersira anggawa pusaka. Pusaka apa diantaranya? Oh, ini, niki Gusti, niki, niki. Coba, pusaka apa? Setunggal pusaka Kris Cunda Manik, Gusti. Loro? Taping kali sewijin yang lontar, Gusti. Surat wasiat, niki Gusti. Pinaringan siapa? Warisan saking Rama Guru, Gusti. Siapa gurumu? Rama Guru Kiai Rahmat, Gusti. Iya. Yang mengkonon bener Putra Majapahit. Sesembahan jelas kelayan nyata. Bukti kang otentik dianggap sebagai Putra Mahkota keturunan panjenengan Gusti Sepuh Brawijaya. Mbok menawa wis wancine ngger lawan kesaksian pembesar Keraton Majapahit. Lawan bukti kang nyata, data kang otentik, wancine sira bakal dodoke klasa gumelar Nanjung Nalendra ing Majapahit. Kula diaku, Rama. Apa, Mas? Matur kesuwun, Rama. Rasa seneng pisan ing batine. Rasa gemuyun ing lambene. Mung becik pasti katitik mama yayang papa yayang bos tanda kirana kembali. Aduh, sampurasun Gusti. Ampes. Untuk sabda palon, ingin. Sedaya sami amalang mata walangan malam mata munang sakecap hari bisa yang dipikir kami kedeng yang pikiran kami wak kami wak bisa ora bakal iso awasi ngajani lahir mungkin mama jasmadi ibu zaman bos ikan segala serupa sering kembali sang bapak haji saliman ibu hajar catu kamu iki sengawit nom lele montek. Apa trok lele montek? Bakal lele montek iku di nyana-nyana. Lah, orang Arthur apa ketuhun gitu takun sih. Sing di papage wis teka, sing mapage kari. Berarti kun lele montek ora kabaran. Coba adipati Mangkunegara supaya kepriyas ya. Keprios pawongan isun. Sabda balon. Dalam aja guyon. Kula mau dite biasa sing guyon sih. Tapi iki menghadapi wong agung ya. Nggih. Kowe diperintah apa? Jadi sebenarnya mawon. Jawab aja. Meneng gak masang ngerti ah, ngomong karo wong agung ini koplok. Iya, jawab. Nggih. Kok kata orang artos Jawa mawon ya sampeyan. Iya. Kula kan niki ya
di perintahnya kongkonan. Boleh? Aja guyon. Nggih. Mula kan diperintah. Iya. Kengken mapak Raden Patah. Hmm. Ya. Niku alhamdulillah kulak. Alhamdulillah priwen. Ya kulaku wis anu sih wis dadi wong Islam konon. Oh, manjing agama Islam. Nggih. Ora apa-apa. Ya, Majapahit sadelat maning akan diislamkan. Nggih. Layan anyandang gelar. Oh, perintah saking Rama Guru. Nggih. Ya, nah, niki sing asline Raden Patah. Tak sompar hampir ngendi, Gendut? Umpar hampir pripun? Ya bisa telat tekane. Ya memang sing rikane makoten sih. Raden Patah endi? Ya niki yang sing tak batak ya. Kun Raden Patah? Raden Patah. Kaya kedar pisan ing pikiran. Ning panggali durung ngerti ning maksudnya melalui mata munanan saketak dipisah punten Gusti Pati punten iya hei ngerti Raden Patah ya nikin ki Raden Patah iki aja salah iki Raden Patah ah Raden Patah usara ning istana Majapahit iya kader teman trok pun ngaku patah. Kita enggak wak. Sing percantenin kula Gusti Mangku Negara. Iya. Niki kula asli Mbak Raden Patah. Kula Raden Patah Gusti. Sira Raden Patah. Laras. Awas Gusti bokat anak bocahku aku iki Gusti. Sebab kula iki sing asli Raden Patah Gusti. Padengin alon. Boten ramah bocah aku iki. Raden Patah kula Rama. Sejatine Rama uga senabet merang segeden. Sewise ulu jumbo isun gawa Raden Patah maning. Nanging sesuai kelawan maklumat nalika bengen, Raden Patah dibekali kelawan pusaka kang rong perkara. Kira-kira sadapalon naya genggong nyakseni pusaka warisan saking Majapahit. Nyakseni? Kang ana ing ampel genda. Nyakseni ini? Sekian ini coba. Lah, ini ku diganti, Gusti. Diganti? Nih, ini gini. Pusaka sing nalika bengen ilang. Saking gedong jimat sesembahan. Ya Adipati, yaiku Kris Sakti Gandrungarum lan pusaka sakti Sigar Penjali. Wah, berarti bocah kun kurama maling, kurama maling. Sendaya samia geger, kami kaget manaipun sendaya samia masli. Den, ulah. Perlu diperjelas, Den. Anaknya pusaka yang sampean. Ya, mungkin lamun kula sing memperjelas, khawatir dianggap rekayasa. Wak. Jadi sampean kan perlu kejadian ini. Alangkah bagusnya sampean sekalian dari saksi. Wak. Amin, Gusti. Jadi sing selesai maketen, nalikaning perjalanan Raden Patah ketemu karo bocah wadon singaran Pundak Wangi. Wes, kau dingin, arep apa iki? Duh, men apa iki? Sira iki arep menceritakan. Nggih. Asal mula kejadian. Kisah riwayate asal mula kejadian. Ya. Nah, tak cegah ning kula aja melu ning wong wadon sebab bokat dadi sumber yang perkara. Ya. Ini kini maksa mawon. Iya, bener. Mangkat. Nah, tiba-tiba ketemu maning Raden Patah wis mati. Wis mati. Mati. Raden Patah iku. Nggih. Ya. Nah, pati anu mati kan kula kan keder ora? Iya. Keder wis utang limangan kula ke ora. Arpan balik ning Majapahit bokat tumbangi. Dadi kula ku nglamun ning pesisir. Iya. Pesisir tak deleng kambang-kambul Raden Patah Gusti. Raden Patah iku wis mati. Nggih. Bareng Raden Patah ana bocah wadon loro demen Raden Patah. Iya. Oh, diuripaken. Diwarasaken ya anone mah sing waresna mah kersane samurbane jagat. Iya. Nggih ta. Wis paham arep kula mangerti pila. Wis. Wis. Gusti, punten Gusti, punten. Kok dingin aja dicegah. Aja ditanggapi iki Gusti. Bocah iki. Oh. Terus dadi bocah kunku njaluk ning apa
Jejaluk lah koron bocah kuno. Harus apa? Ya jejaluk karo sing ning kubur. Kuasa memuji Kang Maha Suci. Mama yayang, papa yayang, bos dan kakirana. Mama ini saking gak adilna. Alhamdulillah kersane yang Gusti Allah persane mah. Kersane yang dewata konon. Iya. Jare wong Majapahit mah. Jenggele kurip maning. Jenggele kurip maning bocah waton jalu kawin. Tapi Raden Patah wong waskita. Lantap ingkang raitane. Iya. Iya. Bisakan, bisakan bae gendutnya. Iya, iya. Borong dicipta Gusti. Wer dadi pusaka. Cari kula wakin sing aran Kris Cisjunda manik kalau pusaka wasiat sigar penjalin. Enggak ora. Ya wis ayo. Kutak batak mriki. Salah si cie gua. Cari Gandrung Arum. Gandrung Arum. Mau sampean ngomong Cunda manik. Sing digawa pertama sama Cunda manik kok sampean gak? Hehehehe. Hei, hei, hei. Si Raiki makan suap saking Raden Patah. Nah, bener Gusti. Eh, boten. Sing mengaku Raden Patah. Boten. Bukan sira makan suap, ya. Bukan, itu sejatine garong. Bukan boten percantan mangga. Dipun periksa Raden Patah sing ndi? Wis ka soalé bakal model mangkene Gusti. Wis sing digateki duit bae iki bakal model mangkene Gusti. Terlalu rumit sesembahan. Ing semateng mengaku Raden Patah. Lah, niki Raden Patah. Pundi ingkang asli ing sejatine Raden Patah? Niki sing asli mah. Kodingin. Gusti pula Raden Patah kula Gusti. Aduh. Menang tampak raine. Tampak ya tampak bae. Wis. Lancang tenung sira. Asri ki sabda palon. Bumi Majapahit. Kurang ajar bocah. Gajarit awas dipisah Gajarit. Bukti kawis dadi saksi fakta kang wis dadi nyata. Mama Haji Galim bos motor. Ini Siti Haja Wardia si hormati. Mama ya kopi durung meru iki. Alon. Kita njota suwong. Tangan kiwe njota suwong ya. Bleduk rumah sakit. Tangan bakal tangan tengen sekali njota suwong. Bleduk kuburan. Tangan mana kelalar kuburan. Wis sangat ya mati. Artinya mati sing dijotos. Sabda balon. Balon. Sejatine sira iki ing sejrone masalah kian bertindak sebagai saksi kang utama. Hari wong dari saksiku kadang-kadang wong salah jadi terdakwa dihukum gara-gara ulah saksi. Oh, rokaken. Kadang-kadang wong bener kena hukum karena ulah saksi. Sira iki nyaksi niki temen tinemenan apa karena condong marang satria kang aku dirine Raden Patah. Ya punten Gusti semono ka. Bukan sampean boten semerbak. Wis. Weruh katro. Gus. Sumeret. Nah, ngomong salah bae. Iya. Iya apa, Pak? Iya apa? Punten semono. Kula nyakseni yen bener-bener nikin ki Raden Patah. Kanggo apa sampean mempercaya kula? Ari kula dadi saksi sing ora dipercaya. Wis, bakal mengkono netro. Ayo. Wis, Godingin. Beli bisa. Apa? Godingin. Tanggalane wis karuan. Kula ki yakin. Medika anu niki Raden Patah iki. Ngomongna inyong anu isun kula kon Raden Patah. Aduh la ilaha illallah ya dewa betara. Wis kene iki matur sampeyan jenengan mawon. Tapi lamun sampeyan nobataken Raden Patah sing bocah pitak mlulu. Tapi kula beli terima. Kawi duka maninga. Kadang dalam pati mangkunegara inggih timbalan sejatine iki persoalan iki dadi ewet timpang kali pangestu dalem kaya dene Raden Patah pertama mlebu ing kraton lawan anggawa swijining pusaka warisan leluhur Majapahit nggih Raden Patah kang digawa marang sabda Palonaya Gengkong uga nggawa pusaka sing ilang seketika sewulan kang sekepungkur. Pangestu. Namun secara hukum ya Raden Patah iki sejatine terdakwa anane pusaka kang ilang nalika bengen. Apa ditipu jeneng ikunku lagi ning bocah wadonku. Pusaka sing rama gurune ditipu ning jeneng bocah kuwonku. Ari sira weruh sapa sing nipu. Wis ta Gusti aja dipercaya. Ya Gusti.
Saksine sapa sing nipu? Mekaten Gusti. Sanalika kula mangkat sing ampel denta, ning setengah ngalas kula ketemu karo sosok wanoja. Kula wangi pasane ta. Nggih, Pak. Terus ning kono ya sampean kan ngaweruhi. Iku lek digawa balik. Terus kula kan wangsul teng griyae. Budak wangi. Sampune kula wangsul. Kula diprios dening wong atuane budak wangi. Sapa, Bro? Apa? Garuda wangi. Ning kono duwe adi. Sing inget ning amanate. Ning dongeng anake. Anjing nang ning ati sanubari. Asmanipun Jaka Lamongan, Gusti. Oh, Gusti. Terus kula diperiksa masalah pusaka. Sawise kula diperiksa masalah pusaka, kula menerangkan pusaka mau direbut, kula dibunuh marang Jaka Lamongan, Gusti. Awas Rama Prabu, aja teman-teman percaya ke Rama Prabu. Mangko. Sawise dibunuh singkate, sira bisa urip nang sapa? Aku coba anton, coba tenloroka. Sapa, kangaran sapa? Siapa? Rok. Siapa kan pejabatun kau? Warsiti orang kan. Warsiti. Iya. Oh cantik Warsiti. Dodo sana sesi. Araniga, sing siji Ratna Inten, sing siji. Ya harus pokoknya mah. Bukan pokoknya lah konon. Ya. Jadi Raden Bata bocah siluman. Ya. Just dicipta dari pusaka kali. Oh pusaka itu. Enggih. Ing sebenarnya pusaka. Gandrung Arum, Arum, Sigar Pendalin. Oh. Iki warisan saking Lodaya nalika pemberontakan Gerindrawardhana. Ya, saking kekasih Nyimas Lodaya diparingaken marang Gusti Brawijaya. Ya, awas sejarah-sejarah besar pusaka iki. Nggih. Kita ora mengharapkan penyerahan tahta dadi pertumpahan darah. Sabdane wong dari raja dawe wong dari ratu iduh kang wis tuniba isun arpandika marang sampean lan kabeh kesaksian prajurit Majapahit. Sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken. Raden Pata pertama kang manjing ning kraton durung isun terima 100%. Termasuk Raden Patah kedua kang manjing kraton keiring marang sabda palon naya genggong. Ora tak aku sedurunge. Lamun Raden Patah keiring dening sabda palon naya genggong, anduweni saksi kang luih kuat. Iku anak ketentuan kang pasti benjang kang dadi raja ing kerajaan Majapahit. Mengkonon, bisakah membuktikan saksi kang utama? Pripun kanjeng? Ya akan membuktikan lah. Kayane langkah sing mekuati kelawan apa kang dadi bukti kecuali ya budak wangi. Sampun bakal mekoten kula paring izin arepan ngelacak budak wangi. Mangga, Pak. Arepan goleti saksi kang utama. Kang utama. Awas, seminggu beli ketemu saksine. Pateni Raden Patah. Ora duwe kuasa sampean ngajakan ngomong. Pun niki kula permios, sadaya para pengagung, katut Gusti Prabu Brawijaya, kula paring izin kula badhe ngulati saksi sing utama budak wangi sing wonten dateng alas Purwo. Mangga permios, ayo trok. Ayo. Angkat trok. Hati-hati, Dut. Alamat sing desa mampu
yang sangat kenal. Cuma aja dalin bos motor, ini aja Siti Wardi. Maning bumi sekur beng langit, manusia sing sengsara iwal budak wangi, gedun temen sun uri. Aduh, Mas Raden batal, sesambat kayak gerang.
atau mending mangesan nitis mending janjinya. Ketulis segawang janji kamas dengan disampaikan saya. Aduh, Kang Mas Patah, bisa edan jejaran, bisa kandung kapiluyung yang wis tadi kayak kene nasib basane wong demen durung kelakon sambat-sambat kaya kerantang ning bapak kang ayuyukan ning Gusti kang maha suci kang maha maha suci kang mas ingin dianes ampe ya kang mas. Aduh, Kang Mas Patah, mendingan di tempat kenal. Pribasane bagi nadu kaya-kaya dilayari mangesawu. Mati babar pisah dari padora dadi sawiji Kang Mas Patah. Duh, aduh. Kang Mas Patah, sun mati yang lebih bisa dari siji. Pisaning janji ni kari wis kaya mengkini badan pula jadi kamilan. Ibasane bagenado dicuk-cuk mangesa wurungan dilayari mangesa wandeyan. Cara apa daya wakang pantas bagi kula sing urip parek nandang sengsara urip ku parek nyandang lelara ketuntun maksud lahir ning alam dunya. Dewa, dewa beli adil, dewa dewa beli adil. Cinta bisa gawe bahagia, cinta bisa gawe sengsara. Hati-hati minimal sana cinta. Kadang seneng kadang susah, sering pisah kejadian. Cinta timbul pengorbanan. Ake gadis singgawa kandungan korban cinta.
bisa gawe bahagia. Cinta bisa gawe sengsara. Hati-hati bila salah cinta. Udah wangi kah? Iya, bisa aku ini tanahnya ku, jejer lorok ku. Ngomongnya ikan sih. Kang Mas, Kang Mas. Nanti, buca wadun kah? Nanti, cip, ikan jejer kah? Cip, apa? Iya. Oh, kalau pakai bunga ikan gak tau. Ya, bunga ikan. Iya. Di kebun lah, gelatu sisik bersih toh. Jadi, perkosa yuk. Ah. Buka. Allah. Mau jadi perkosa.
Ya, kotor sedidik. Eh, nok iki sebenarnya siapa rane? Siapa ne? Budak wangi tak duduk sampai ke. Kita budak wangi. Kang Mas patah tadi dia belesak temen si Kang Mas. Lah, iki mah duduk Raden Patah. Kang Mas patahnya bodoh. Jadi Raden Patah kan manok. Raden Kusen. Saya mau ngomong dinas kini trok. Dinas dinas tapi kalau saya mau kata ni orang ngomong. Mas kaya kata ni Raden Patah. Lewa kontrak kata ni Raden Patah. Ngali. Ada surang bocah. Elang wedus kaya sira. Aduh, ada seorang ada nasi dua kuno. Elang ayam kaya sira sira wong edan. Nok. Nok mau beli. Trok minta banyak trok. Banyak. Iya minta banyak. Nanti banyak nuk mana? Parah sih. Luru anu. Semana luru banyu? Untuk luru ciraku bawahan kita orang. Oh, senang ya jelas ya. Siram. Nah, ini. Cek. Ini, luruh yaduh, serak ini kucuran di panel. Bisa cuma mau. Ini, cek. Ini, bocaki supaya waras disempurakan. Ya, saya cuma mau. Serap, sempurna, bro. Apa ini? Banyune ku. Waras bocah ora. Lah kok kita mayong ngeling minum. Loh. Di wong edan. Banyune dinu kok kita makan anggo seno. Kita nang ngeteni bae kok dipai nginu. Kami temen gagas ning pikiran. Bukan mas kami telepon. Nyimpaya. Mandek, ngetrok, ngetrok, ngetrok ya. Ucaki arpan tak obati tak tambah nih. Paran batur-batur, meneng din. Kita ini aku nambah nih. Kok, kita tarap nambah nih. Iya, mandek din, meneng. Bukan guritane wong jaman bengen. Nah, sirahnya kok meneng din, ngomel baik. Meneng din nih, romoka kan sebab guritane wong jaman bengen. Mungkinin gitu, dia dengan kita nak dibudan. Weh, dibudan apa? Masa mak? Cari sinolokan wong zaman pengen kitrok. Bakal wong edan iku kesurupan. Ning jurone ku dudu isi ning manusa. Apa? Jin, setan. Ih, bodang yang. Iki merkayangan. Merkayangan. Sebulane. Kita ki arep nerusaken omongane wong tua dadi diusir karo pupuh karo kidung. Wedi, ya wedi setan kono ku bakal di kidung ku ngantuk. Oh, enak temen. Wes, meneng ya. Ya, cok. Empal banteng. Udah temen. Lah, kong kon meneng. Ki makini. Apa? Nyugui, kini nyugui setan. Eh, ya nyugui kasih kira-kira. Empal badeh, penggorengan ada sepira. Ya, sepira, waduh. Lagi wedus, dia gak beli kamat penggorengan itu. Malah gak bantai malangkan, agak bedur. Mana gak kaitan? Empal banteng. Bumbunira warna sape. Dan menjangan metu sungune iri buyut aja uruk sutiga awe nyingkira singa doh aja ngerasuk minggua garbane anak iwa Gusti nyingkira
nyingkir sing ado, nyingkir sing ado. Oh, itu kita masuk melu edan maling. Waras jati tidak mending ulu ya. Mulih ning asal. Bok penawa, bok ayu puh yang wangi. Orang-orang yang isun satria sejadikan arah merah. Waras melu ikan ini. Gotrong lanang yang jaga langka-langka waras kakak kamas pak tani kan di mana nah hari senok nangis-nangis melamung-lamung ku melamung di sapa nangis di sapa cara kamas mata mati wak siapa sih ngomong mati. Kalong cilik sapa gedang semedot rasane ngati Rama si ngomong yen Kang Mas mata mati. Tenangkanlah Gotrok apa tenangkanlah arwahmu. Ih jar mati toh. Iya jar parwa nak gua meniki arep buka sejarah Raden Patah. Raden Patah ku sebenarnya beli mati, masih urip. Urip. Aduh. Senang kula wah, ningan disekina ningan diwa. Nah, Roma. Rasa senang ningati. Konon Raden Patah iki bener dipateni ning ramamu, tapi alhamdulillah bisa diwarasakan maning ning bocah siluman malah mendadian kris pusaka sakti sigar pencahin bocah wadonku karo gandrung angrum dadi tegawan ning keraton malah kini arep diwisuda ning keratonku dadi Prabu Ano iya muming kana anak kendala no. Maning Raden Patah orang kenal kita. Raden Patah loro. Anak loro ngomong-ngomong bisik-bisik ke Raden Patah kita kumati je kena bocah kian jadi arane je Jakalamongan. Jakalamongan je no. Yang wis heli. Ya malam aja kini adi ni sampaian. Jakalamongan memang adik pula. Bener. Bener. Aku Raden Patah malah pusakanya Raden Patah aku digecekin yang bocah buang. Kurang anyar. Ajar. Ya emang kanan kejadiannya emang kaya-kaya bener pak. Sebab nalika semono Kang Mas Patambuh ningin dianai cuman Rama ngomongnya mati nangin pusaka kemana. Aduh. Jadi memang pun Jakalamongan bener sedure budak wangi. Iya. Wis, ajak kaken rundang-runding, ajak kesuwen kien, sing tak jaluk budak wangi gelem beli diangkat dadi saksi. Wis eling lembek kelingan. Nak seni yen Raden Patah pun temenane budak wangi sing asli, sanggup beli diangkat dadi saksi. Demi Kang Mas Patah, apapun Kang dadi korban, Kang ananing diriku lah, kula siap lah. Bener. Ayo, mangkat. Namai Ari, namai tirai kedil. Mangkat tok ayo. Mangkat mandi. Mangkat di keraton, budak wangi ku diangkat jadi saksi. Ketemu karo Kang Mas Patah. Ketemu banget. Ayo, wah. Iya.
Simon, aja sambat kerusen. Namai Ari, namai Tira bos gua. Sing pasar bangki. Sawise melebu oleh perintah saking Mas Putra Jaka Lamongan. Mulai semono, ayo kita peperangan bubar saking panggungan masing-masing. Mangga, mangga, mangga. Paman sengaja soan marang Mas Putra Jaka Lamongan. Carmoni kedi aku hajak
suan marang putra Jakalamongan. Apa mengkau jangan lan pikersane marang putra? Kita kudu siap rasa tanggung jawab segala amanat lan ucapane wong aku. Bersedia Kakang Arya. Bagus. Napa lanjut saniman kuaca satu Wahai para juara, para jagoan. Timbalan, timbalan putra. Halon dingin ya. Ah, gelengan Kakang Arya. Sawangan rei. Wongi kendang lan pertelan. Han kang gawa bekal grempolan kepas. Mesti. Aja watir. Segala kebutuhanmu tak cukupi, lebakin. Asal dengan suwiji syarat, sudah aku bisa bela pati bareng cakalamu. Siap. Keling-keling mangkeling, keling among puri, ningalah dunia. Tapi mengko putra, iya. Mengapa paman sehingga mengumpulkan kabeh para jawara dan para jagoan? Dalam hatiku rasa tanda tanya, apa? Wis lawas seminggu ing jamane. Tapi ora peranti-peranti anyawang Mas Putra Jakalamongan sehingga gancang teka aneng panggonan. Apa rencana nih? Oh dingin, tunggu ya. Ya. Waduh. Kaya-kaya isun seumur nembe alam. Apa nak kabar gembira? Batin isun kaya sabet jadi merang segen yang lebaki. Dulu. Waduh. Iya. Dewa Wirang. Taniaya batin isun. Dewa Wirang? Kau kena kabeh jagoan ya? Iya, siap. Kejadian sing telah menimpa ning Jakalamongan. Nalika semono ingsun manjing ning Kraton Majapahit, ya, menghadap dening Gusti Prabu Brawijaya. Iya. Ingsun mengaku Raden Patah waktu semono. Oh. Iya terus? Dengan tujuan ingsun ki terus terang pengen menguasai ning Majapahit. Ya, benar. Tepat putra. Kapan waktune? Justru aku pun rasa dendam lan sakit hati. Pirang tahun jamane. Ayo, priwen saiki. Justru ingsun pengen menguasai Majapahit. Ingsun terus terang bela pati ning Rama Garuda Wangi. Oh. Iya. Sebab mungkin sampean rungu. Iya, Rama Garuda Wangi bengen seorang perwira ning Majapahit. Ya. Tapi ya, tersisihkan. Gara-gara perbuatan Gusti Prabu Brawijaya. Ya. Aku sebagai pendukung nalika Kakang Arya Garuda Wangi. Sehingga ang ingsun manjing ning Majapahit anggawa roh pusaka diantarani. Nomor 1, pusaka Cunda Manik. Oh, nomor 2, Rontal Wasiat. Iya. Ingsun nalika semono kus arep diaku ning Gusti Prabu Brawijaya. Iya. Kus arep diangkat dinobataken jadi pemimpin yang Majapahit. Iya. Terus? Tapi iku kejadian sing kawin nafsu. Siapa diantara ini? Iya. Duwong Sejen? Sing mengurak-urak harapan dan cita-citanya Jakalamongan. Siapa putra? Sedulur isun dewe. Siapa? Iya, yuk Budak Wangi. Budak Wangi? Waduh. Iya, yukmu. Iya. Gara-gara si Tua Bangka. Siapa kudu Tua Bangka? Ulu Cumbu Majapahit. Sing membuka tabir atau membuka kartu. Sing gawa-gawa yai Budak Wangi. Iya. Saiki masih anak. Malah saiki. Aku tersingkir. Aku wirang. Iya. Justru isun ngumpulakan kabeh para jagoan sampean kabeh. Sing maksud lan tujuan. Ya. Selagi masih anak uripe Raden Patah. Isun beli bakal berkuasa. Iya. Mesti putra, mesti. Satu-satunya jalan Raden Patah kudu dipalar pati ini. Siap putra. Kudu disembelih. Aja khawatir. Golok kita singabuti selawe kilo istakas. Masih anak di. Masih. Cara kita melangkah. Satu-satunya jalan. Ya. Pemerintahan Majapahit tiga beresah, tiga bigeger. Bagus.
kapan waktunya putra? Siap paman nanti perintah segala amanah atau perintah mas putra. Awas langkah kita ya. Pertama sebagian gerombolan kudu bisa gawe geger nih sejaban istana ya. Ana beli sing tukang mateni wong. Siap siap ya. Coba. Coba kin. Ayo. Wis biasa mateni wong. Wah, wis biasa. Duelmu apa sih? Ngadirakan golok sing selawe kilo bubuh. Bener. Bener putra. Angin wong sakti ditempelakan ke langsung taplas gulune. Bagus ya. Ana beli sing tukang merkosa wong. Ana sebagian. Coba mene-mene. Coba maju, tangi. Sing biasa merkosa mene-mene. Hei, bagian wonge cilik. Tapi lamun perintah kongkon memperkosa wong aja maning wong perawan rangda, nini-nini taruh perhitungannya. Ya. Gelem beli buru. Makan ini-nini sing penting raine tak tutupi korban. Bagus. Pengikian ning Majapahit digawe resah. Rangda, perawan diperkosa. Betul. Bila perlu anak wedus liwat diperkosa. Wah, mau wedus mah. Iya, iya. Sing penting gawe geger. Gawe geger. Gawe sayu. Anak maning beli sing tukang cepat cepat ning dengan wong. Ake. Wis biasa. Anak. Ayo. Pengikian digarap wong sing sugi. Dimet dunia nih. Bagus. Ngerti? Bagus. Ngerti, paham. Waktu iki, kula perintah, kongkon melacak atau kongkon gaya geger ning bumi Majapahit. Laksanakan perintah Jaka Lamongan. Hei, kami para jawara. Para jawara, para jagoan. Setiap mana wong mampu, wong sugi, bila perlu atas perintah Mas Putra Jaka Lamongan, dirampok dunia. Ayo, dirampok kami wong sugi. Ayo, kita bareng-bareng. Sejabaning keraton Gegerandir ake pembakaran perampokan lan seklebat bayangan metu saking peristirahatan Raden Patah ana manusia kang ora den kenal sapa ing satuhune. Kula uga merasakan heran Gusti Mangkunegara. Ya. Kados-kadose segala masyarakat Majapahit, kados-kadose Gegerandir wonten perampokan, perampasan pripun iki? Kita kudu bertindak, Dimas. Siapkan kerahkan KP Wadya Bala prajurit Majapahit kelawan kaanan ing tengah wengi sinaring rembulan ketutup dening mendung kanggo keselamatan gawa obor serang kepung wakul ler bayamat siapa? Ladhala Majapahit, ayo diadepi di sana sejak ini bus Majapahit siapa sabres bisa melebulan daya pura-puran daya Majapahit Sang Bani Aya Kisana.
Emro. Utagen ya, tak tumbu dengan lunan Majapahit. Maju terus pantangmu. Gagang kaki. Palingin jiwa. Melanisi kebenaran. Sengsara. Raden Patah hilang. Aduh, mungkin Gusti. Dilacak cobaan yang semak belukar. Anak rombolan Kang Raden kenal. Bangga, ayo, Gusti. Bangga, Gusti. Wong benar pasti ketemu. Prajurit Majapahit. Bangga, Gusti. Masang gelar sumpit urang. Iki penjahat durung aja. Bangga. Wong becik bakal tertitik. Sabar ayo, sabar. Mengaku gini. Mangga Gusti Mangku Bumi, iki menusane. Ada, sejatine siapa? Sejatine siapa? Wis jelas Gusti. Ampun Gusti. Sira mengaku Raden Patah. Ya, nanging sejatine sira gawe geger lan gawe ibur ing Majapahit. Sapa satuhune? Jawab. Aduh, kula. Sapa? Jakalamongan Gusti. Jakalamongan. Nggih. Sing ndi sira? Jawab. Aduh. Ampun Gusti. Iya, Jakalamongan. Angestu. Oh, apa kowe putra Garuda Wangi? Gusti. Oh, dasar keturunan pemberontak kau ya. Gajarit, kula. Digawa Jakalamongan, serahkan barang sesembahan Gusti Prabu Brawijaya. Ya, hukuman apa sih bakal tulipa barang Jakalamongan? Ingin derek. Ayo mini. Aduh. Ayo mini mingsir mini. Saya kening di ramamu Garuda Wangi. Jawab. Apa masih ningkarimun jawab? Gusti. Menyusun kekuatan sengaja memberontak Majapahit. Aduh. Jawab bertepat. Wong becik titik. Wong salah pasti. Dinemu sele. Aku Raden Patah sudah. Aduh. Ada dikepungi Gusti. Aduh. Tentunya kudu mempersiapkan kanggo hukuman pancung ning alun-alun Majapahit, Dimas. Kabe kesaksin dening perwira agung lan rakyat ing Majapahit bahwa sing gawe gara-gara Jakalamongan keturunan Garuda Wangi nalika bekas perwira agung ing Majapahit. Kula saksin nih Gusti. Ayo Jakalamongan. Ini anut. Ayo. Kula dehe aja dipateni Gusti. Kula mawon Gusti. Kangge nuju teng Majapahit Gusti. Mangku Bumi. Uga mangku negara, tujuan kula ditelanjangi mawon lah. Cari Kalamongan. Wong pira sira bature? Jawab. Akeh Gusti. Apa kejadian pembakaran sira Singatur? Aduh. Nggih Gusti kula Gusti. Aduh. Nalika wingi pemerkosaan, siapa pelakunya? Jawab. Nggih kula Gusti. Pasukan-pasukan Singdi sira sehingga bisa mendukung cita-citamu Jakalamongan dadi Raden Patah. Sing alas purwa Gusti. Alas purwa pangestu Gusti.
Alaili sebab parane banyu wong salah pasti selek. Wong bener pasti katenger. Wong becik dirampok-rampok liar ya penjahat ulung sengaja menyamar sebagai prajurit-prajurit Majapahit. Iya, menggoro. Nggih, Gusti. Njaluk ampun, Gusti. Jaka Lamongan bersalah, Gusti. Bakau sematane met mutu sebelah, wis ampun sira. Aja gerek. Aja gerek dicukil matane aja. Bakar lawan Gusti, bakarlah. Aduh, sing dadi nafsu Gusti Mangkunegara. Iya. Iki wong nini-nini dagang rumbah diperkosa mati. Aduh. Ya dewa jaga ampun Gusti yang Gusti mati di pati ki banyak. Hukum Majapahitlah yang menentukan. Apa iku hukuman mati? Apa iku pancung? Mengko Gusti Prabu Brawijaya. Alika sadurunge pemberontakan ing Majapahit. Kowe berbuat apa ing percantilan? Sempat gawe geger ning perdikan lan percantilan Majapahit. Enggi Gusti. Tujuanmu sing kaya kowe iku. Apa tujuan sing gawe geger ning Majapahit? Kami temen gagas tingat timit untuk akan gawe tawitan namung kering lakoni bapak jasmadi ibu carmen kahormat unten Gusti. Iya, aja nyalahkan kula jaka Lamongan Gusti. Maksudmu? Kula diperintah marang Rama Gusti. Rama Garuda Wangi? Anges. Tujuannya apa? Hari sebenernya mah Rama Garuda Wangi ku sakit hati Gusti. Sakit hati? Oh iya, aku mengerti. Sehingga mengatur seliramu supaya geger Majapahit mengaku sebagai Raden Patah. Amestu. Apa bener pusaka kanggo saksi rontal wasiat lawan Cunda Manik? Apa bener oleh rampas saking Raden Patah? Amestu. Cukup bukti klien saksi Dimas. Ing semono ajukan terdakwa Jaka Lamongan marang hadapan Gusti Prabu Brawijaya. Mangga, laksanakan. Mangga, calitane. Hai mini, mini, mini. Ngampunin jawa kindo, miskaku kepala lira, miskaku kepala lira, miskaku kepala. Aduh.
kita mah ya. Iya sih ngaran cakalamongan. Kira ditangkap semua. Bangabu. Loh, bocah lu. Bocah. Kita kisirakan. Silakan lebat tuang atau meninggal nah ya. Meninggal nak kita. Aduh kita buat kita kisirakan balik nih rumah. Adi sih, sini tiba. Mana mah rumah Ira? Bung Maira terus tekangkan aku hut hari lawang yang melangka Rabi Nira ada belomo ya sudah aku beli kau balik tak ngomong balik-balik priwin aja bodoran ngomong kupak lah orang bodoran mari-mari duit kali ladang bodor kusirah mau bodor orang rame bodoran kusirah oh kuyon kusirah mau kuyon kusirah mau saya iya kusirah aku mau ngomong kita iya terus tekang rumah kita iya lawangnya melaka Rabi Nira di Blomo kewalik kudu kewalik sih man usin sing bener mengkenen sira mengumah kita iya karena Rabi kita nilaka lawang si Blomo masa Rabi kita si Blomo sepibet ya kaya konku pancene ya beri kita ki takon terus gendut si Mendi sama sakit persoalan iya barang aku jawab Rabi Nira atemu anu nih iya Rabi Nira kalau arane kadi kau hidem lah hidem Ratna Ayu kumelarang asih aku hidem si melaku nih miring kayak jingking kah iya ora jangan cek ah jangan cek priwen orang kena kuno penghinaan ya mempunyai kaya konon namanya itu mendiskreditkan kredit mak penghinaan terus ngomong Ratna Ayu larem asih lakune miring wong becik pasti ketitu pagendut pagatra kajalok putar pasti ning sirup pun runtut keparengan si asa kita ngomong-ngomong kondol terus Rabi Nira dijawab jawab emang kayaknya ikut jempe mereka kondok oke kondol sila si man gerbak sih uang tuas ya gila-gila teman saya Rabi kita ngomongnya wajah kondol ikut jempe mereka kondol tidak mereka kondolku bocok ke ketiban anak sungguh kayak kondol bocok aduh kan kau sih ya mirip ya sedeluk uska dari prevent kini prevent kini ya sekian mandek dingin break kini mandek netro prevent kita nyakseni Raden Patah arep tinggi sudha dimunobataken apa ya kita kibagian kayang kini ke wong sing berjasa ora ya iya nah dari bokat Raden Patah diangkat dari raja iya saya pengen diangkat dari apa ya apa ya Daniel sing pantas saya pikir sing pantas saya panglima lah kayak panglima iya sih panglima sih gamblok katanya pang apa silahnya pang pelem masa atas lima aku pelem nenem tapi itu ya beli bisa pengennya pelem kita nek pol juga nek tapi kita yuk ajak rundang-runding ajak kakek pada kita mengkeraton ya kita sesambat nih yang hotel pati duh biang yuk gak biang yuk sampai
kan siji. Bangkit seni. Majapahit lan uga pembesar prajurit Majapahit. Detik-detik kang bersejarah mungguwe Majapahit kang perlu ketulis dening tinta mas kanggo ngisi lembaran sejarah dumadine Kerajaan Majapahit kang bakal tumrap marang putra mahkota pinangkah berlianing Majapahit. Namun sedurunge atas nama pribadi, atas nama pemimpin Majapahit, ngaturaken matur kesuwun sanget marang Wan dan Wanodya Pudak Wangi kang serela iku mengorbankan sedulur sekandung demi keadilan lan kejujuran. Inggih, inggih. Pudak Wangi atas nama pemerintah Majapahit patut ngajungaken jempol marang salira. Kula pengen membuktikan Gusti yang kebenaran adalah di atas segalanya. Najan abot kula rasakan kalau mesti mengorbankan sedulur. Tapi karena demi sanubari berjalan keadilan kang merata Gusti tanpa pamrih. Warna jagang tulis setiang warna lalu bela karo negara, berani mati ngadepi karo cobaan dur. Memang ikulah tumindake manusia Pudak Wangi. Ning kono manusia ana sekumpal darah. Yen darah mau bagus maka tumindake bagus, maka lamun darahe rusak tumindake rusak, kang kesebut hati atau batin. Kejujuran kang den ucapaken lewat batinmu sampai hati mengorbankan kakak kandungmu jadi pengkhianat bangsa ing Majapahit. Opo mas,
tapak jasa, karya nyata kejujuranmu. Selama Majapahit masih jumeneng tapak wayang-wayangan, tetap dikenang marang anak putu Majapahit. Mulane atas nama pemerintah Majapahit, arep ngupai anugerah marang saliramu. Nalika bengen asmamu budak wangi, sekian kaalih asma Dewi Gili Suci. Sinar kerendahan hati dan mawas diri Gusti. Sisi lain kurang merasa bangga. Kudu bangga, budak wangi, kowe oleh gelar sing Gusti Prabu Brawijaya. Di sisi lain pula menderita, sebagaimana layaknya sedulur Gusti. Ora perlu disesali. Tegani waras, ora tegani laran. Kula sumerah. Mugi-mugi mawon keadilan tetap jaya lan berlaku di bumi Majapahit. Matur kesuwun sangat Gusti. Kelawan tembung Dewi Gili Kuci Suci, Dewi Wadon Gili Pangandika Suci Bersih. Kelawan kebersihan lan kejujuran pangucapmu ing hadapan pemerintahan Majapahit, ikulah benjang sira bakal dari pendamping yugaku Raden Patah. Sinaksananing madya bela sedaya, sedaya saming rempuki sedaya. Kula sumping akan teng sanubahari, kula cancang teng sempujuk yang ngerem. Anugerah saking Gusti, mugi-mugi akan kangge selajengnya kehidupan wonten Gili Suci selajengnya Gusti. Pamit kondur Gusti. Ayo paramban, paramban di awal ya Dewi Gili Suci. Bangga, bangga, bangga. Gera dan bata imbalan daurang. Memang wong salah ketara, wong bener ketengar. Seiring kelawan gerak langkah kehidupan manusia kang senantiasa kaken liku-liku, berambisi marang jabatan lan kedudukan sing tanpa merebut hake, iku tindakan manusia murka. Yang Maha Kuasa ora bakal ngridoni. Wancine Rama bakal lengser ke prabon. Kutitipkan bangsa lan negara kepada mungge, tumpuan harapan, dambahan hati Rama kejaba marang saliramu Raden Patah, kang mampu mengantarkan bangsa ke pintu gerbang keadilan dan kemakmuran, Ger. Kula tampi, Rama. Mudah-mudahan kula bisa mbakta Majapahit dening negara keemasan, mencapai dening kemakmuran. Kula nyuwun doa kang pangestu saking panjenengan Rama. Percayalah Ngger, pemimpin kang duweni ilmu pengetahuan umum bakal murka. Sebaliknya pemimpin cuman duweni ilmu agama bakal fanatik. Saliramu keloro-loroane den miliki, benjang sira bakal dari pemimpin kang adil wala marta. Jenampur tangis sebanyu matani kumacakan, tapi teman gagas ning pikiran. Dudu baik Kanjeng Rama cengeng, Rama menyanyiakan sira wiwit ning kandungan.
Rama senantiasa orang memperhatikan tumbuh dan gedene saliramu. Mulane pabe prajurit Majapahit. Inggih, mangga. Inggih. Isun arep munggah ing langgar pamujan kelawan tineges karsa kang nyata sumlendeh marang Yang Maha Kuasa. Semoga anakku Raden Patah kang bisa nyambung watang kang putung, kang bisa meneruskan cita-cita bangsa lan agama. Jaluk den ater marang kabeh prajurit Majapahit. Sumangga, sumangga, sumangga. Kabeh para kadang, buka prajurit Majapahit. Ayo kita angawal sesembahan Prabu Brawijaya ing sanggar pamujan. Rukun runtut bebarengan. Silias ta silias murah kasihan sesama. Mas jujur lengser ke prabon madep dening pandita Ramanda Prabu Brawijaya. Pemerintahan Majapahit dan serahkan maring insun selaku putra mahkota. Ora lepas kulan jaluk dukungan atawan jaluk motivasi saking sekabeh prajurit termasuk Rama Pamanda Mangkunegara. Sampun kuatos putra. Ing semanten kula uga kabeh prajurit Majapahit lan Priagung mendukung semaksimal mungkin anane Prabu Anom ing Majapahit. Ing semanten Majapahit arep digawe apa, aku manut, manut dening Raden Patah. Makaten. Prajurit Majapahit. Sirna ing reksa katon gapura ing ratu. Ketika langit cerah, sang surya menyinari bumi Wilwatikta. Isun bersabda, rentetan peristiwa dumadineng sejarah Majapahit bakal dirubah dadi kesultanan lan pusat pemerintahan bakal isun pindah
sawise alas Bintaro den Totor lan atas kesepakatan Dewan Wali Sanga, ningkono bakal bangun Masjid Agung Demak sebagai sarana peribadatan umat Islam rikala melaksanakan sholat. Lan amanat Rama Guru Kiai Rahmat, uga kesepakatan Dewan Wali Sanga, sawise Isun Nanjung jadi Sultan Anak Ing Demak, kewajibane wong Islam rukun runtut sahuyunan sili asa sili asi Isun anyandang gelar Sultan Fatah Al-Akbar, dalam arti pemimpin sing duweni kemenangan besar dalam hal ini. Pangestu, pangestu. Makaten Gusti Sultan. Iya. Kula uga kabeh prajurit Majapahit sangat salut. Kapan Majapahit didatangkan sebagai ulama sing kesebut Kiai Rahmat Sunan Ampel ing sedaya pada anyecep agama Islam? Makaten Gusti Sultan. Usul Gusti jabung tumalapung Gusti. Arep usul apa, Wak? Ya niki kula wong cilik pengene oleh perhatian sing panjenengan. Dadi mugi-mugi sampean iki aja kacang lupa karo kulite Gusti. Yo. Ya ya ya. Bagaimana mengene gak kula ki berjasa ora. Maksudnya priwen? Ah, maksudnya Oman Sabda. Maksudnya priwen? Masa ya sampean beli ngerti. Jaluk imbalan. Ya kudu. Deleng. Delengan rumah kula. Oh. Sakane wis harpan gebruk. Iya. Gendeng kenang tikus ya pada bolong. Ya karena kepada bolong harus terok rumah kita kah? Gendenge pada bolong. Iya kenang tikus koplok kagak ngerma. Aja urusan. Kan sama tikus ya pada bolong. Siapa sih ngomong mengkolan mau? Oh, sudah mau. Gotrok. Aja tukar. Ayo, ajukan, ajukan mumpung ana ya. Sultan. Kulan jaluk. Fasilitas konon kah? Fasilitas. Ini fasilitas maksudnya mah. Jaluk pengertian maksudnya kulaku. Apaan budak wangi mau digelar ya pirang barak kula mah dipai gelar. Oh, ma. Pengen bangun rumah. Ini pengen dibangun. Wis duwe karang ya? Sampun. Pirang meter. Ya nah, semeter seperapat mah ya trok ya. Pacin cilik sabalongan. Dituruti ucapan. Semeter seperapat tuh kanggo apa? Kanggo gawe rumah susun gak bisa trok. Aduh, kuma dudu gawe rumah susun. Kanggo apa? Semeter seperapat mah. Jadi luru, kandek bro. Kandek bro. Iya. Nah, luru kandek papat. Terus diiris-iris, dibeber. Dari bobotan. Pun semeter seperapat. Bucok rumu. Nah, wong ngendok dikenal kono ning ning paru apa sih kita ngomong ki? Ya, sirah ya, sirah. Rong puluh meter persegi, telung puluh meter persegi. Wis gak ngerti kita kalau sirah malah. Hari dia lima pon, makatan. Ya, aku ngerti. Tinggal acukan marang Sultan Patah, ya. Yang sirah turun dua karang, jaluk ning di tempatnya. Apa ning Kenyapuri? Apa ning Saguri ning Keraton? Majapahit. Ngomong karo wong aku kurang tak keder sirah. Serok sirah ding, tuli kita. Ya harus kita maaf dipayi. Bila aja dipayi karang turi aja. Mas bang Ningguri ya lah. Ningguri istana Paman Sabda. Ini kena wonton karang turi. Ngokulah. Iya, kena isinya turi. Ya
lumayan. Dua keluarga, dua keluarga. Dua keluarga. Ya, dari dia mah kayak kena gabungin sama yongan ake sendemen kulaku. Sebarang mulai dua, baik dong. Artinya pada uang batun kepada ngedar dan kita orang kan abungin metrok. Si ngedar dan ini sih ya. Mangga, Kanjeng Sultan. Nyuwun diperjelas nih kini. Sebab sampun dados keragu-raguan ning masyarakat Gusti. Dadi wauka panjenengan anyandang gelar Sultan Fatah Al-Akbar. Sultan Fatah Payung Biru tah. Al-Akbar. Al-Akbar. Kupingnya Gusti. Simut nembeke mutan Kimi seling nembeke lingan Sumber bakwang ini Mel setara Masih wangi jake para pahlawan Masih wangi jasai para pahlawan Sematinin Pamanda Mangkunegara, ikut juga KB prajurit lan Piagung Majapahit. Daya daya. Apa kang dari pitakonan Rama Paman Mangkunegara? Yen saat kapan, waktu kapan bakal ditekakaken salah swijineng mubalek anggone mengajarkan ajaran Islam? Tentune. Ning saat dina Jumat Kliwon, kita bareng-bareng sholat berjamaah. Ya, bos. Hei, ayolah kepanganan manin bahas sama. Apa sih? Kuping arepan dipangan kurang ajar ini. Trok, trok. Lagi apa sih rasa kuping? Masa kula gotor kepangan kuping kula. Sing bener trok. Ayolah kepanganan manin bahas, maling-maling aneh. Sanes. Sanes mangan kuping. Wes gak harus ra. Yang tangan yang pinggir kuping kita bakal biar mangan kuping arep apa? Ulane angop Gusti. Oh, angop. Angop ning pinggir kupinge gendut. Maning-maning yen angop aja pinggir kuping, Trok. Oh, kersa mung kampung bledug sira. Ah, wes ampura, ampura karo patur. Bisa ampura. Ora, bisa. Mana dodoke ngaliga? Wes, sing cilik ngalai, sing cilik. Kuping arep. Cilik sana sing cilik. Ya kita sing masih enom. Iya, iya. Wis ngalai. Kula ku ngrasa beragung Gusti, mung kula iki kurang jelas sebab make kula niki badhe ora apa ngondarakaken sakume hamba rakyat. Iya. Yen negara Majapahit dipugar, iya. Dados Demak. Nah, niku Demak ku kerajaan punapa? Kesultanan. Oh, Kesultanan Demak. Upami Gusti Prabu Anom Raden Akbar Kalipah Fatah Al-Akbar. Fatah Al-Akbar mari izin kula badhe permios badhe ngondharaken sakume para hamba rakyat pripun munggu pendapate Gusti junjungan kula. Artine memberikan woro-woro tito. Boten upaya weruh koten ka. Pada pripun? Woro-woro tito karo perintah upada. Boten pada niku. Dadi kula mang upaya weruh ya, Truk ya. Pada bae para-para manak rakyat. Oh, kono woro-woro tito. Paman sabda iku pada, ya. Saiki nabuh bendhe, ya. Bahwasane Majapahit ya diganti sebagai Kesultanan Demak Bintoro. Oh, ya. Katen nggih. Mangga punten sedaya para repujit prajurit kula badhe miyos kondur saking adepane Gusti Fatah Al-Akbar. Nuruti tuminake suku dapeni netra anjat langkori saksi ning ambarayat sedaya saksi ning marawati bala.
kejadiannya weruh ya. Majapahit wis dipugar dari Kesultanan Demak. Besuk ning alas Bintoro ditotor arep dibangun Masjid Agung karyane Raden Patah sing wis oleh gelar Raden Patah Al Akbar ya. Oh trok saksenana sedaya para hamba rakyat ning sakume bumi Nusantara. Umyang bocah. Mekaten para sederek-sederek sedaya, kawruhana kaset sing paling akhir dalam cerita Pusaka Sakti Sigar Penjalin niki sampun tamat sampai dugi niki mawon. Atas nama keluarga Sandra Kirana mucapaken permios dan kula akhiri sinaran wabillahi taufik wal hidayah wal antum itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.